Ayo kanca padha suku
Tetambangan hangalipun trio jenang selo jenang kula saupama aja lali marang kula warga yo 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 yo
Yo,
Ilir-ilir tandure wasa milir tak ijo raya-raya tak sengketa mantenanya oe bocah angon penekno bimbing kowe lo nyolo nyopenekno kanggo masuk tetira tata tira komiter daeng pinggir domana jlumatana kanggo sibuk mengko sore umpama jembar kalangane umpama padang rembulane ya sora sora yo yo ae
Mbah. Ajarane cangking cangking kecang sik yo. Mbah Sasra. Suwe ra pedhok. Lah, Guntur nang ndi iki? Oh, wis. go. Go. Dur. Modar. Dur. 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 Aku ndono. Wah, ya sik. Ala go aja. Kencang sik tapi jarane. Nah, Salim, Salim. Ronangis. Ah, iki. Satrio tekan pingit. Iya, rasa seru-seru. Apa Satria wet ringin? Heeh. Apa menek apa biar pan? Aku ngopo? Halo. Wis, wis ngapa to, Mbah? Aku ki bedas-bedas ngene saya mbok butuhke kok arep paguyuban arep ngopo? Sapa? Aku, Bang. Aku. Iya tak pedhot. Jare arep ana satriya sing arep teko, satriya bininge sing bisa nata nagara. Jare arep ana satriya tanpa gendera, najan tanpa bala gawe dadi nusantara. Jare arep ana satriya sing wicaksana, gagah kaya raja sucine kaya pandita. Satriya bininge tansah suta pamrata, bareng mring kawula nami angkara murka. Satria piningit rapane tan wengi tera bakal dadi balap aku nepo otur jono satrio piningit bakal miten pengkawula sing tansah prasaja anangku utama satria piningit tansah putih sila bakal ngelingake pawongan sing padha ena satria piningit bakal direp koro-koro tata titi tembah jono salang bangsa. Wis Mbah, wis ora ngono kuwi. Oh, pringas-pringis sing apa e? Mbah, Barindi. Oh, iya. Oh, Oh iya karena capingnya kleru. anyar kuwi ya Anyar. Saya Mambu. mambu. Jarate kok ora digawa. Sapa sing modar? Guntur goleki. Telung dina umure. Walah, kamu kau tahu kah ikut tahu. Baleni. Dang baleni ya. Tata bling tatu dundang tatu dundang bo tatu dundang bo tatu gendung iki yo nang ngene iki rada ndolok enak. Lho ora iso. Wah. Sik to pertanyaane siji. Ya. Duwe apa? Duwe apa? Mbah Sasra ki rakangan Rombah Uti apa ya? Kok sike. Oh, Rakangan Rombah Uti. Guntur ra teko ket mau iki. Jogene modar. Mbah Sasra. Wis mlebu to krasa ora? Krasa. Wis krasa. Wis. Iki mbahne rada bungai. Gosong. Capile anyar. Ya capinge anyar. Kinclong. Kuwi le tuku apa le utang? Le utang. Cerewete anyar ora kuwi. Jate urung ketemu. Le tuku apa le utang? Rong entuk cerewet.
Alah alah alah. Ah, Yes yo saonone ya Mbah ya. Karang yo dadaan iki mau. heeh. Eh, Cuwo. tak ira wis lali ya, Dur. Yo lagu Tak ira wis cuwo. lali cuwone. Ora Ora dene rene, ora Wak. dene. Kae. Eh. Oh, kurang gawean ya dibanding dia. Heeh. Jangan. Oh, guntur ora eneng. Urung. Lah wong kae iki wis pecah kok mati iki rak ya mosok mati pindho. Mati pindho. Oh. Apa ya sing apik to ya lho. Guntur muter. Ora wani Ya apa golek ya apa? jongkine modar. Guntur ini jongkine modar. Sik. Yo nek melek, nek merem Merem. rak ra nyawang. Apa kuwi? Apa kuwi? Apa kuwi? Apa? Piye? Piye? Penak merem karo melek. Heeh. Nek melek tok mripate pedes. Heeh. Nek merem ora weruh apa-apa. Hus. Tekone. Ora pareng, Mbak. Ora bareng. Mbak Sasro, dene tak omongi sik. Wah, iki kudu diajari. Ora sing apik. Buka wadi. Duh, mau remuk. Yes. Nganti nganti sandal lho aku. Sik. Hah? Mulai sik. Ya, sik. Ih. Maturku senengane ngemuti. Ngamuti minyak. Weh, weh. Sing cetha nek ngomong ki kok seneng-seneng ngemuti lho tak sapa. Sik. Nah, bener. Ora ono. Iki awak apa ta yang ngene iki lho, iki apa awak apa lho. Dosen. Lah piye to mau kon medun, bahasan medun kon munggah. Itu Kok iki munggah nang malah medun. munggah medun. Penak munggah medun ya. Sing penak. Apa kuwi? Oh tak. Oh, ono ya. Ah, terus pesake. Apa kuwi? Onde-onde. Lah mbok yo sing empuk sithik. Double oh. Kok double. Semene iki ora seru-seru. Wah, Ora pareng. dadi kode kok ya. Ora baleni meneh. Oh, bandar. Tra. Bari udah rampung kok Mbak ya. Satra. Mbak Satra. Kok tekan kene? Wah iki. Ah. Wah, salim karo mbok dengan anake. Gemati pokoknya. Lah ya. Ade pirang tahun ra pedhek ya? Iki sing tenan. Paling ya 10 tahun ono ketoke. Hah? Nah ya. Nek jonggene kerepet to. Oh. Kok ngakoni? Ora kalap. Sapa? Siapa? Guntur. Wis bene. Kok ya ora tau teko-teko ya. Ngawur. Ojo ngawur. Ora oleh. Oh, kok ya nggo sing apik. Oh, sakit. Oh, ada. Ada. Lah pokok iki apik. Borot tok ya. Lemu mangane rong cetik entek semene iki. Piye? Oh, lemu, heeh. Kowe di mana ora? Di mana ora? Aja. Wis sibuk dirung. Heeh. Aku tahun ini lidahku dhewe maksudnya ngono lho. Wah, kok nyecaku nek ngene iki. Mbok ngomong aku ora diuntu ngono to. Mosok ngomong diwadake karo wedhus. Lah iya, weh, ngono kuwi bojoku ayu lho. Wedok. Wedang. Wah, ojo. Dongamu mesti elek. Aku pingandake. Muni ndang mati ya ngono to. Nah, aku mati kok seneng. Apa? Rampung-rampung ya aku. Ngenteni kae lho. Oh ya, dirampung sik. Apa? Malah tekon.
Bedoyo. Ah, betul. Lah kok iso? Mbah, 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 mbah. Aku kene kene. Nang kene. Oh, iki. Wani medun. Ketoke iki ya melek, ora merem kok ya ora weruh. Oh, malah ora melu. Tuwekan ngintil meneh. Tuwekan ngintil iki. Wis. Ora ngomong ngono. Oh, nang ndi? Badan dhuwur wae. Dar nembang ora kuwi. Wah, bener. Nah, Bedoyo. Cangkringan. sing kesusu ki apa kok ajane? Oh, apa kuwi? Wah! Apa kuwi? Opoi, ra melu-melu aku wisan. Oli samping. Kapok. Wong tuwek dapusi, padha kira ngerti jamu, Bang. Apa? Alah, alah. Apa? Iserah boyoke, tireki. Ya grei apa? Apa? Tep. Sorry keterucutan. Dulu kira seluruh nyemara nyantol. Ndi? Lah metok guntur nang dijunjung. Oh, waduh, tumbek. Oh, malih. Alah. Malih proliman iki mbogem. Tangane ra ngono kuwi tangane. Tangane rasa ngene iki. Oh, tek. Kok ngono lho. Kantong menyane kok curut. Cuk. Waduh, itu bangsa iki. Wis. Hah? Konangan guntur iki. Apa?
dicemok Wes. kabeh. Kapal Mumet, entek Mas. engko. Pinter, Mbah. Golek kanca. Ngono kuwi. Sik to. Karepe iki piye lagi? Mana kayak kancane? Oh, kok Kene ngono saiki, lho. kene saiki Tekan guntur subuh barang berarti. metu. Guntur melu jedul. Kayak metengkreng lo malahan. Ya aku mau. Wis sing apa? Halo, wis Jebul kok penekan bisu. dulu. Wis Bisu penekan. tambah budek ya, Eh. padha. Ora krungu. Bisu kae. Waduh, ketempelan demi cagak ya. Bisu tambah budek. Weh, iki apa meneh? Duh, aku ora ngepan. Setra. Ayo teles kabeh lho aku ki. Rampung karokku. Kok ya ngerti nek urung adus to, Mbak Setroy. Apa? Melenuk to? Melenuk. Awas. Oh. Bah Riri gondol sapa wi? Sapa wi gondol wi? Beduh. Aduh. Oh lah. Waduh, wis. Milih sing lemu. Apa ya keri wong? Siapa, Mbah? Jare kaya angka 10. Siapa? Oh, arjang putu. Lah aku ora apa? Asem kok. Alas. Malah aku yo bingung Oh, bentuke ngono kuwi. Bentuke piye? Piye? Tadang undang ngono kuwi. Wow. Nek kuwi jenenge dream. Dream. Kuwi jenenge dream. Dream. Ngene to. Dream. Apane sing oke? Eh? Apane? Duduwe kok tak ngerti apane. Lah iya bener. Weh, aja dikeplaki. Kuwi ya wong. Aja diplekoto. Mesake. Mesuk teko keri diplekoto. Cilik di Pulau Sorong. Heeh, kurung. Awas. Alah, masa ya arep mati pindho. Kan wagu. Lah kok piye? Oh. Ya kuwi mau permasalahannya kuwi mau lho. Warna-warni meneh. Kancane nggo kathok ireng Kathae obar-abir. Lah kae warna-warni. Kayak pitik kuwe ya. Iya. Wah, ayo sing apik. Oh. Ajar-ajarane sapa kowe ngono kuwi? Ra tertib. Apa wani apa piye kuwi? Ra tertib. Wis, ora ngono kuwi. Buka wadi jenenge ngono kuwi. Ora nurun. Oh, aja ngono kuwi. Apa? Aku ngopo? Kaya padha lemu gede Aku padha. ngerti nek Sapa? Lah kok iso? aku dong aku. Apa padha? Heeh. Tan marem tan kopling to. Padha lemetik. Mbah. Padha lemetik. Ana fungsine iki, Mbah, padake. Ana fungsine. Langsung. Piye? Kok piye? Aku ora saru-saru ning omongan-omonane lho. Heeh. Wong iya. Ya nang kene juga kok. Iya. Tak tup dundang wong, tak tup dundang wong, tak tup dundang wong. Syukur boyoke pidil. Dicek sik. Kowe delok. Dicek sik pecah ora? Dicek sik pecah ora? Ora. Aya. Delok kuwi. Kok sanglir? Kok beda? Kok sanglir? Lah kok iso? Sing tiba tuwa ya sing marahi iki kok. Sing mare sapa? Sing marahi sing pernah tuwa. Sing tuwa wis marai. Lah kuwi berarti. Panitia. Lah kok iso? Sing marai sapa tak tekon ya? Heeh. Sing marahi lah ya sing tuwa to. Heeh.
Ngono ya. Mbah. Jalukan Urung benake gendenge mulane Mbah. troco. Mari ndi? Iki lho. Dobane sike sing ngarep kae lho. Hah. Oh, Serjono. Lho sing apik. Iki atas lho iki. Atas lho. Iki atas iki. Terane aku ya jeneng karo ketua ngono kuwi. Oh ngono kok ngelokke kene ra kalap. Ki troco jebulono tuwekane ya kok ngono kok. Padha kuwi. Maluwe remuk malahan. Endi kae? Yo, meneh. Yo. Golek sego genti. Kathae apik. Pak Ketua, njuk sego gunturne. Sego-sego wingi ora apa-apa mambu wis banyu lho kekno. Iso ngomong ya. Padu apik, padu apik ya, wong loro kae lho. Lah. Aja dipisah. Aja dipisah. Aja dipisah. Aja dipisah. Aja dipisah. Aja. Lah, ayo ngono kuwi. Iki Mbah Nawangi sesuk ya melu sletek kok iki. Heeh. Pengen ketularan kok iki. Ya kanca-kancane tambah guntur. Arep nendi? Kok wis nyekel kendaraan ki arep nendi? Rasa Bali. Mending bakul wae. Bakulane 1000 to hi. Kayak ya. Ya nek rung arep Bali ya ayo saiki ayak sik. Amit. Ora penak jare ngono. Caping gunung ora kuwi. Ayak sik. Kathae mlontrok. Benak Apa sih. kok nyopot? Ndak konslet. Lah Kok piye? wis apik. Padha kok. Kaya tontonan. Kaya Mbah, kok bentuke apik-apik kok. Wah. Bentuk yang ngono kae. Alah iki ya ngopo to ya? Us. Udange Mbah Rindi jarine. Yen memajang mongkaro janor kuning Timbang turu subuh. Kembang wae weton gunung Pacitan Serawi jenang dan cendek lemu dhuwur ya lemu sindene lemu
lemu panas udan panas maling aling caping gunung misowa cepeng gunung natyan wadon Hop. sik. Mbah Di salam sing lembu jare ngono ya. Sing mlenu. piye Us. ayo malah alhamdulillah toh Oh, aku bedoi. wah Ha piye? Yan, tua-tua glelenge ra jamake. Mbah Rindi ya iki golekno sik mlenu Mbah menanget iki lak duda to iki golekno sik mlenu Pak Yatin Kok iso? Ora mampu. Oh iya, nek di mau. Natyan wadon sarata lanang inomane banyu bane di jaman berjuang jarak kelingan Kumpala kampung. Sing nande-nande. jarene wes menang keturutan sing Kumpala dikata kampung. biyen ninggal Ya. saiki Ya. apa lali Ata iyo sing nande-nande. Neng gunung Najan rongi sako jako. Yo iya sing nate-nate Pando Yen mendro asili caping gunung. Omahe suwung Omahe sulung tinggal belok jatilan tiang delok Barindi. Weh, ora iso ngapik, Mbah. Ket biyen. Wah, sae. Ngono padha-padha lepong padha. syukur bisa nyawa Wah. gunung desa dadi raja Kampung kene ora ilang gone padha Ai. lara apa
Tindake lagune Pak Ban iki lagu Sholawat Dadar. Tindake sik lagune monggo. Syukur bisa. Syukur bisa nyawa mungkin kota Sholawat Badar. Oh, monggo. Yo. Oh, iya.
suci kang sayangi sinase langit lan bumi. Oh nganti kromo nanging kowe citra aduh Gusti maringo ngapura. Selawat Badar. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Yo, oh, bener ke sih? Oh, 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 iya. Ae, ae, iya, iya, ae, iya, ae. Lo, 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 lo. Oh iya, oh iya, oh iya, oh iya, oh, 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 Mbah Rindi, kasih Mbah. Dua lo, kai lo, apa? Ini, apa? Yo.
Waduh, mangan telo bakar iki. Enak, Mbak. Enak. Ora doyak, ojo, mau aku. Mah. Ayo, ayo, ayo. Iya. Urut tenan siji-siji. Ayo Dur, selak subuh iki. Selawat. Yo ke bali yo. Sesuk mati saiki mati mula ayo manembang pengkoti yo eling-eling sira manungsa Yuk. ya wis tekan dadi kala mangsa sira bakal bisa tekan selak yo oh. Ya sembuh. Ayo. Yo. Yo. Ayo. Oh, ayo. Terus, ayo. Kancaku kayak natral. Yalah Mas. Oh, le bali dono. Ah, aja rono. Ada bingung. Ayo. Yuk. Ayo.
tapi ojo lali Yo yo yo. jadi Yo yo yo. Yo. Hae hae. Hae hae. oh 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 Sapi turun bisa. ae ae iya iya ae iya ae Sambat sambat sopo Sing tak puji ojo lali janjine uga bisa tak ungkepi. noyah nayuh pas koro titi mongso yo Monggo Pauti Rasul Mandap oh yo Mose sabar lho golek kancane iki lho oh iya
Iya. Oi, kok ayo. Wah. Weh, Pak Guntur kayak. Waduh. Pak Redi meri mesti. Yuk, yuk. Ayo, Mbak. Loh. Mah joget ya itu. Mau orang atau mbah. Mau kok sirik lu? Mbak Guntur arep mulai kok, ya tinggal mulai ya. Ayo kayak Guntur yuk. Yuk. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Iya, ya.
Mbah Gentir, mau pulang nggak Mbah Gentir?